Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga Mas Goblem. Halo pemirsa. Kesempatan ini aku mau review masakane bojoku pemirsa. Mau dimasakno spesial jare ini, tapi aku yo tak delok kok iya tenan. Iki apa? Semur tahu ambek mie lawe apa tempe goreng pemirsa. Dan kebetulan ki mau aku wis imbuh go ketimbu saumume lah. Nah, langsung kita review mawon pemirsa, monggo. Good mam. Lupa pemirsa. Ngali nggak bawa irus. Cari Mbak Eka. Kanggo sampean ya, sering. Masak. Pakai lauk. Jolali berdoa dhisik, Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Iki lauk pelengkap Mas Anto iki kerupuk khas. Masya Allah pemirsa. Biasanya Mas Anto itu dimasakno apa? Sayur asem, sambal, iwak asin, pindang, tempe. Iki request semur tahu.
Jangan gila. Apa ya, mame juga milih-milih pemirsa. Cuman sampai aku milih makanan sing paling tak senengi semur, terus apa, sop, asem, mie, berarti lek mati sing tukang potong iku mantune, Pak. Lek mati niku sing tukang potong iku mantune. Anu, sore. Ayo, Bu. Ini ya tiga. Gimana mana nih, sini, sini sini. Ya, Makan. bung. Kalau ya, rotimu manis ya. Bakung ambil tunggu. Wah. Sini. Siji dua. Satu dua tiga. Jadi gue tak entek no ya, nek sekeren entek no, oke. Gawean kurung bar pemirsa. Aku ki yo apa jenenge bar nganggo balsem. Aku keturu ora digugah Mas Santo. Gawean wong nyapu, buang sampah, nyirami tanaman, ngekek panganan pitik, kucing. Urung bar kabeh guys iki mang. Karo Mas Santo ben turu ngono. Malah kejablasan sampai jam 3 biasanya aku turu mau sak jam nih, mau kejablasan guys. Nah, Mas Santo terus mang konten urung bar soalnya mau jagungan karo Pae. Nah, kita terus guys durasine. Dadi iki sasine iki jupuki jemuran baju iki seharusnya iki mang guys sekitar jam 2-an. Aku keturu. Lah keturu urung nyuci piring, urung nyapu, walah.
aku sampai iki lho, aku resik-resik urung ngadus nes sampai maghrib guys. Perkara gawean omah iki ra ketake gak ketara ibu rumah tangga iku guys. Tapi mulai tangi turu sampai arep turu gak bar gawean. Tenang. Mam, ya ada mam, dulang ayat. Mam aku nyegat bakso sik, guys. Antri nyegat bakso, bakul bakso liwat langgananku. Numpak motor terus gerobake ning sampinge. Soalnya kan sayurnya karek sithik. Mong Pak tak tawani, aku wis bar mangan ngono. Wis tak tawani guys Pak. Pak njupuk lumbu ceritane mong terus jagung. Aku tangiku lho. Ya Allah aku megugah ya aku. Aku ku nek masa tonoman iki malas tuan aku mbuh guys. Soalnya ana sing gantian nungguni anak. Ya jujur dolanan dhewe dunung, cuma kan yo kadang masak di kontrol ngono. Terus ya wis lali. Oke, pemirsa ya tak tutup dulu kontenku. Ya terima kasih ya gimana kontennya Mas Santo. Kenapa emang gak makan bareng sama aku? Karena aku semangat guys. Terus Mas Santo, Bu, aku tak mangan tak review ya. Mas Santo, suwi ya gak tak masak no semur ya. Suwi guys. Semurnya kayak sak umprit. Mas Santo sebenarnya asem. Aku anggar ngonten masak sayur asem berarti Mas bojoku pengen kan. Ya pergane kan mangan nang warteg guys yo. Sopir ki mangane ning dalan-dalan. Ya wis nang omah kan selerane masakane bojone kan ya ora bendino. Ya terima kasih. Mau aku arep ndang selesai ndang sholat maghrib. Terima kasih nonton kontenku. Selamat bertahun baru ya. Yang sudah mulai kerja ya semoga rezekinya lancar hari ini. Terima kasih. Tetap semangat. Ojo lali like comment subscribe keluarga Mas Gopeng. Mas Santo Allah ojo lali jumlah kufur. Semangat untuk hari ini. Selamat tahun baru 2026. Semoga apa yang kita cita-citakan tercapai. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arep neruske iki guys, gaweane ora barbar. Tak lempet-lempet dulu ya guys ya. Dadah.